Kosik to kosik. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye? Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, si Adi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong melayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lah dalah. Jagat wisane Ubathara wayah Bathara jagat. Tara? Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagadgrinata, ya wis dadi hukuming sing Maha Kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diwoji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng, nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari. Ana ratu telatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe Dewi candhak sirahmu jegluke nang nemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parat. Weh adalah matek kowe Ron. Bacange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawersari.
kowe? Takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawantah. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsan. Cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Hei! Oh. Wah! Ora apa-apa. Hai! Ayo, sambat kowe. Hei! Mengar dambunge kok murah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hei! Hai! Setan ndas apa kuwi? Ndasmu. Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lunsi jalma tan kena kini ro. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawasari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding berkumpul. Edan apa? Mulai ora Kowe dadi bojoku. bojomu cengelmu. Ngapa kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggih-kan Prabu Patokol Bawursari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Inggih. Lah terus Prabu Patokol Bawursari dugi wedi kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Hus. Njenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawursari iki arep ngambung kowe? Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol.